kuburanku kae openono. Omah suwung ing pojokan desa kuwi kondang angker. Maklum wis suwe dijarke kosong. Saplok Mbah Dul Kamit wong sing duwe omah mau tinggal donya 5 taun kepungkur. Ora ana wong sing gelem nggoni omah kuwi. Sakdawane umure Mbah Dul Kamit mung urip ijen ora rabi. Dadi ora duwe ahli waris langsung. Nalika isih sugenge Mbah Dul Kamit srawunge karo masyarakat utamane tangga teparo sak temene apik mung wae piyayine pancen rada tertutup. Sawijining dina Pak Nasir sing lagi bingung golek kontrakan dituduhi omah kosong kuwi. Yen jenengan purun manggeni griya nika, mboten usah bayar mawon saged, Pak. Wong sing gadah waris griya nika sajake tiyang cukup. Kandane Pak Sukri, wong sing omahe paling cedhak karo omah suwung tinggalane Mbah Dul Kamit. Pak Nasir mikir-mikir jane nyawang blegere omah wae dheweke aras-arasen yen dikongkon manggon kono. Latare jembrung, kebak alang-alang, kondisine omah uga mrihatinake. Nanging bareng dipikir-pikir karo ngitung isine dompet, Pak Nasir pungkasane mutusake manggon ing omah kuwi. Ngelingi golek kontrakan yo ora gampang. Lan sewane rata-rata uga larang. Durung mengko yen kontrake entek uga kudu pindah omah meneh. Urusan pindah iki kadang-kadang sing luwih meres pikiran mergo mesti ngentekake tenaga lan wektu. Dening Pak Sugri, Pak Nasir banjur diterake nemoni Pak RT. Pak RT melu seneng dini Pak Nasir gelem manggoni omah kuwi. Nanging amrih becike Pak Nasir dijumurungake nemoni ahli warise. Yo kasarane taren utawa kula nuwun dhisik wong arep manggoni omahe liyan. Pak Nasir paham babakan kuwi. Mula dheweke iya banjur goleki ahli warise Mbah Dul Kamit. Kaya kang dikandhakake Pak RT ketemu. Ahli waris Mbah Dul Kamit wonge isih enom. Umure durung genep 40 taun. Nanging wis urip mapan. Sak temene dheweke ora cedak banget karo Mbah Dul Kamit swargi. Mung mambu-mambu sedulur. Terah saka Mbah Dul Kamit sing cedak wis cures. Dadi kena diarani ya mung dheweke sak sedulur sik duwe hak marang warisane Mbah Dul Kamit. Dheweke makili sedulur-sedulure rumangsa seneng. Dene ana sing ngrekso lan ngrumat omah tinggalane Mbah Dul Kamit swargi. Bareng diresiki lan temboke dicet, omah kuwi katon apik. Ora montro-montro yen tilas omah suwung.
Pak Nasir enggal mboyong keluargane mapan ing omah kono. Sedina, rong dina, nganti genep pitung dina ora ana kedadian apa-apa. Pak Nasir nyicil ayem, cerita ngenani omah angker kuwi ateges mung omong kosong. Dino kawolu bubar surup ana wong uluk salam. Pak Nasir dhewe sing bukake lawang. Tamu kuwi wong wis tuwa, umure udakara 70 taun. Monggo Pak, pinarak mlebet. Pak Nasir manggaake tamune mau. Matur nuwun, Nak. Kula mboten dangu kok. Tamu kuwi ora gelem diaturi mlebu. Piyambake pilih lungguhan ing teras. Bapak dalemipun pundi? Pitakone Pak Nasir sakwise lungguh hadep-hadepan. Ah, ya mung kene wae, Nak. Tegaku mrene, mung sak perlu niliki seliramu sak keluarga. Priye, kerasan ora? Wong tua iku wis ora basa meneh. Kadosipun nggih kerasan, Pak. Wonten mriki sekeca. Ya syukur aku melu bungah. Yen nyawang omah iki, atiku sok sumedhot. Aku rumangsa uripku ora ana gunane. Bapak ampun ngendika ngeten. Bapak menika sampun sepuh, mboten sisah menggalih ingkang werni-werni. Para yogi pasrah mawon dumateng ingkang kagungan gesang. Amargi tiang gesang wonten ing donya menika rak namung nglampahi to, Pak. Seliramu bener, Nak. Nanging perkarane aku wis ora mapan ing donya iki maneh. Pak Nasir kaget krungu wangsulane tamune mau. Wong tuwa kuwi disawang landhep. Yen ngeten panjenengan menika sinten? Pitakone karo setengah ngregeli. Aku wong sing duwe omah iki. Olehku nemoni sliramu, mestine iya duwe maksud. Nyuwun pangapunten, kula mboten mangertos, Pak. Iya. Ora dadi apa, aku bisa maklum. Kita pancen durung nate ketemu sak durunge. Olehku nemoni iki mergo aku arep menehi bebungah marang sliramu minangka tandha rasa matur nuwunku. Mergo sliramu gelem manggoni omahku. Sak durunge sliramu manggon kene, ora ana wong sing gelem manggoni. Kedahipun malih, kula ingkang matur nuwun, Pak. Amargi sampun dipun lilani manggen wonten ngriki. Kandane Pak Nasir tulus. Iya, aku ngerti siliramu wong apik. Mula aku arep menehi bebungah marang siliramu. Aja mbok tulak. Aku ngrumangsani yen biyen aku wis nyak-nyake uripku. Saat duwene umur aku ora rabi, tekan tuwa mung urip ijen. Menapa kula pareng ngertos kenging menapa bapak kok mboten purun krama? Panyelane Pak Nasir. Aku rumangsa minder,
Aku mung pegawe cilik, bayarku sithik, dadi aku ora wani rabi. Nanging kabeh mau sak temene iya salahku dhewe. Kawit cilik aku kulino diugung, apa panjalukku tansah dituruti dening wong tuwaku. Soale mung anak untang-anteng, ora duwe sedulur. Nalika dikongkon nerusake sekolah, aku wegah. Aku duwe panemu, kanggo apa sekolah dhuwur yen samu barang sing tak butuhake wis sumadya. Nanging aku kleru. Bondo kuwi sifate ora langgeng. Nalika pabrike wong tuaku kobongan, sak kabehe musna. Bapakku ora let suwe tinggal donya. Banjur ibuku nyusul ora nganti ganti taun. Pak Nasir rumangsa angkluh krungu cerita kuwi. Dheweke ora bisa kumecap apa-apa. Oh iya, mau aku kondo yen arep aweh bebungah marang sliramu. Ing pojokan kamarku ana peti cilik sing tak pendem ing jero jobin. Keduen ing jero peti ana permatane. Permata kuwi mbiyen mujudake siji-sijine barang sing paling ndak senengi. Wernane biru endah. Anggonku oleh ya mung saka nemu nalika aku macul lemah buritan. Jroning uripku sing sepi, aku ngrasakake bahagia sakwise nemu permata kuwi. Yen aku lagi bunek utawa sedih tak sawang, tak iling-ilingi. Aku dadi lali marang kasedihanku. Lah saiki permata iku tak wenehake sliramu. Yen mbok dol, payune mesti larang. Duite gunakno kanggo nuku omah iki. Sisane kena mbok nggo modal usaha. Wong aku weling marang sliramu. Kuburanku kae openono. Lan anggepen aku pinangka bapakmu dhewe. Pak Nasir saguh. Sakwise krungu kesaguhane Pak Nasir, wong tuwa mau langsung plas ilang.